Sinden pergi
Yo, balungane. Limbuk cangik mit in saka Kabupaten Klaten bersinar nganti kelawan para kadang krawitan madya laras nduk. Komplit suwen ana ing ndukut alit ing Juwana Pati kene. Wah. Iki suwen ana ning laladan Juwana Pati ya, Mas. Kanca kancaku bareng tak berekke suwan mrene katon le sigrak katon le semanggem anggone nyambut gawe. Wah, tenan kok, Mas. Tenan kok. Gayane metu urang utawa udang iki pancen yo ndayani tenan kok, Nduk. Iya. Wiwit awan mau ibu-ibu juru masak ling ngopeni kanca-kanca wis ora kurang sawiji apa. Sangat luar biasa. Tepuk tangan kagem ibu-ibu juru masak. Ibu ya tanpa beliau-beliaunya awake dhewe ora kopen, Nduk. Iya, wah janji. Iya, diteruske Nduk. Iya, monggo dipun lerek mangaler nek cara kula nek cara mriki mriko niku pundi lur? Ngaler nggih. Oh iya, monggo. Monggo Bu. Dijenglengke. Ya. Ya. Krawitan madya laras nom-nom isih rasa-rasa. Iya. Tenang kok. Wiwit jam 8:30 buka kayon iki wis ngungkut kae, Nduk. Ya saya meneh li ngempul. Nganti kaya wong kesurupan. Ha iya, dayane jarum super iki tenan kok.
Matur nuwun kanca-kanca. Iya, wah jan. Yah, Pakku cilik ling ngendiang ki ya. Wih. Bengi iki ya ngedap-edapi, Nduk. Iya, wis kaya sepel ya. Iya, matur nuwun wis bisa kuyung, Nduk. Iya, matur nuwun. Nah, monggo. Ya, monggo, Nduk. Nyong Nduk, anakku limbuk leren dhisik. Iya. Ora ana tembung kang indah kejaba aku kalawan kowe. Ayo ngucapake rasa syukur. Ana ngarsaning Gusti kang murbing dumadi dening bengi iki aku kalawan kowe wis pinaringan kesehatan kinanjar keslametan kawilujengan ingkang satemah bisa sowan ana ing papan kene, Nduk. Iya. Iki simak ngandhi kalawan aku sowan ana ngendi iki sowan ana ing Dukut Alit ya ing Kecamatan Juwana Kabupaten Pati, Nduk. Wo iki sowan ana ing Dukut Alit ngalap berkah kalawan pepundenku ingkang sumare mapan ana ing Dukut Alit kene sapa panjenenganipun Eyang Dukut ya Ki Ageng Dukut. Iya, ingkang lenggayana kene. Nduk, ana dawuh mapa kejaba awake dhewe ngalap berkah kalawan Eyang Dukut uga ngalap berkah kalawan ya kuwi Eyang Tanjung, Nduk. Wo, ingkang uga dadi cikal bakal ning lanadan Dukut Alit ing Juwana Pati kene. Iya. Banjur ujuping perlu bengi iki apa mak ngene, Nduk. Iki wis dadi adat tradisi ning para warga masyarakat ing Dukut Alit kene anggone padha nguri-uri kalawan tradisi nglestarekake kalawan kabudayan ingkang wis lumaku. Wis dadi adat tradisi ning para warga masyarakat ing Dukut Alit kene pendak setahun pisan padha mengeti ya kuwi acara sedekah bumi utawa bersih desa. Oh, sedekah bumi. Ngaturake rasa syukur ana ngarsaning Gusti kang murbing dumadi. Iya, Mak, piye? Kok diarani bersih desa? Kuwi tegese piye, Mak? Bersih desa utawa memetri desa kuwi upacara resik omah kang sarta pekarangane dhewe-dhewe utamane ngresiki marang lumbung silayur kuwi nek jaman cara biyen tradisine kaya ngono kuwi. Oh iya, Mak. Mamatri desa utawa bersih desa kuwi mau diwiwiti saka upacara methik kang sarta methuk kalawan Dewi Sri utawa mapak kalawan Mbok Sri saka repat ing kepanasan diboyong marang gedhong peteng
utawa lumbung silayur. Oh ngono ya, Mak. Terus ana tembung meneh liyane bersih desa. Kena diarani rasulan kuwi mau werdine piye? Rasulan kuwi mau nindakake dawuhing Rasulullah ya kuwi supaya paring dana paweweh sing sakwise ngunduh pari bebarengan cara tembunge saiki ya kuwi panen rayang ngono kae, Nduk. Iya. Paweweh yen to jaman Nabi biyen kuwi wujuding kurma. Banjur andum kurma sing dipanen mau marang para fakir miskin. Nanging ana ing bumi Nuswantara lumrahing ya kuwi sing kena diarani panen parindo. Dene dedanane wujuding dana rasa utawa tetingalan gawe senenge masyarakat ingkang padha tungguk kempit utawa padha lek-lekan banjur saka mekaring jaman. Ya kuwi dening Kanjeng Sultan Agung Hanyakarakusuma anggone lek-lekan kuwi mau diganti rasulan nunggak semi marang jaman kalawan Kanjeng Nabi Rasulullah ingkang supaya masyarakat kareben betah melek dimen padha tirakatan banjur dening Kanjeng Sultan Agung nanggap wayang kulit dalange jaman nalika semana ya kuwi Ki Ageng Dalang Sapanyana ingkang sumare ana bakaran wetan juwana padi kene. Iya. Kuwi sejarah sing tak tampa kaya ngono kuwi. Oh. Dadi rasulan kuwi mau werdine ngono kuwi ya, Mak. Iya, mula rasulan jaman ingkang digelar dening Kanjeng Sultan Agung biyen ana sambung rapete kalawan pepunden kang sarta leluhure awake dhewe ingkang sumare ana ing sacerake ya kuwi pasaryane yang dukuh alit utawa yang Tanjung utawa yang Dukut ya kuwi Ki Dalang Sapanyana. Wiwit awan mau awake dhewe wis sowan ya kuwi ngalap berkah aku mau ya wis ngintun donga nduk ana papan kono. Iya. Kuwi minangka wujud bersih desa kuwi minangka wujud syukur ana ngarsaning Gusti merga wis pinaringan kanugrahan ingkang agung paring barokah kalawan para warga masyarakat sing wujud maneka warna ya keselamatan ya kesehatan rejeki sandang kalawan pangan kang sarta kerukunan nduk. Oh ngono. Sabab gaman sing paling ampuh ana jroning masyarakat ya ora ana liya mung kejaba kerukunan ana tetembungan cerah gawe bubrah rukun marake santosa. Kabeh mau bisa kasembadan ya saka kekompakan kang sarta guyub rukuning para warga masyarakat lan diadani kanthi srana gotong royong sing dadi semboyaning para warga masyarakat ana ing dukuh alit kene. Iya. Gotong royong kuwi tegese gotong kuwi mikul, royong tegese bareng-bareng. Jroning panguripaning para warga masyarakat khususnya ana ing Karang Pradesan, umume ana ing tanah Jawa gotong royong mujudake kesadaran sing gedhe kanggo ngrampungake marang pakaryan kang sarta kepentinganing bareng-bareng. Awit gotong royong kuwi asli budayane wong Indonesia. Mula wajibe kudu dilestarekake. Ya gotong royonge, ya tradisine, ya budayane wajib diurip-urip. Contone keluarga masyarakat ing Dukut Alit Juwanapati tepuk tangan warga masyarakat ing Dukut Alit kene nduk. Hebat ya mak kena kanggo patuladan. Weh piye to nduk? Ya kanthi srana gotong royong sing maune pakaryan abot yen disangga bareng-bareng bakal iku mau dadi enteng. Kabeh mau mergo dilembari kanthi tulusing ati, ikhlas lair lan batine kompak guyut rukun manunggal dadi siji, bakale diparingi lancar ya mergo dijabahi dening Gusti. Contone para warga masyarakat ing Dukut Alit kene nduk. Iya. Hebat ya mak, hebat. Mergo ya kabeh kuwi mau wis diniati kok nduk. Iya. Iya. Ngene nduk. Sing jenenge wong duwe rasa syukur ki mesti ana hikmahe. Hikmahe wong sing seneng syukur kuwi ana pira? Ana 5. Ingkang sepisan ya kuwi uripe bakal kebak berkah kanthi cara nggedhekake rasa syukur. Kabeh kebutuhaning urip bakal bisa cukup sanadyan to sepira to rejekine anane mung sarwa cukup. Oh ngono. Dening angka 2 ya kuwi ora gampang
ana penyakit kang sarta ngedohke rasa sombong, iri, jail lan panasten. Merga wong sing sok kulina lara ati kuwi marake uripe ora iso tentrem. Wo, ngono. Ingkang angka 3 ya kuwi gedhekake imane anggone sujud syukur kalawan Gusti. Mula dadi jejering menungsa kudu ikhlas bisa nampa saka peparinging Gusti ya bab kadonyan menungsa kudu bisa nyawang wong liya sing nasibe ora bejo kaya awake dhewe. Ingkang supaya bisa nggedhekake rasa syukur marang pribadine dhewe. Ingkang angka 4 ya kuwi bakal cinadang ing kasuwargan. Lamun besok bakal katimbalan marak sowan ana tetembungan wong urip ki ana ngendi parane. Iya, Bebasan wong awake dhewe iki wong ngantri ngombe. iya. Ditambahi ingkang angka 5 ya kuwi bakal ditambahi rasa kanikmatane. Wong sing seneng ngucap syukur bakal ditambahi rasa kanikmatane saka Gusti nang kosok baline. Wong sing sok kulina seneng sambat bakal saya sengsara uripe. Mula kowe iki sing dadi menungsa ki diparingi rejeki mbuh akeh mbuh sithik bakune disyukuri nduk. Iya. Sing penting rejeki sing kebak berkah lan barokah kuwi bakal ndayani marang uripmu. Iya. Iya, Mak, hebat ya, Mak. Iya. Mula para warga masyarakat ing Dukut Alit kene padha ngadani wayangan ki mengku teges es telung perkara nduk. Weh, adikane simak akeh banget. Tak tokke kabeh kok nduk. iya. Es telung perkara ya kuwi syukur silaturahmi kang sarta sedekah. Oh, werdine piye? Syukur kaya dene kang wis tak aturake mau ngarep. Ya kuwi ngunjukake rasa syukur marang Gusti kang Maha Kawasa. Dene es angka 2 ya kuwi silaturahmi. Dadi wayangan bengi iki kanggo ajang silaturahmi dening para warga masyarakat ing Dukut Alit kene. Mbok menawa ana sing ana ing perantauan padha makarya ya sanak kadang tangga teparo supaya rumaket anggone padha kekadangan nyawiji dadi siji makan mapan ana ing bangsal ya kuwi Kiai Dukut ya ing bangsal Dukut Alit kene. Oh, ngumpul dadi siji. Dene kang angka 2 ya kuwi sedekah. Sedekah sebab wayangan bengi iki diragati sing ora sethithik. Ujuping para warga masyarakat ing Dukut Alit kene sedekah karo sanak kadang tangga teparo umume kalawan para warga masyarakat ing Kabupaten Pati ingkang bengi iki padha kepareng rawuh sedekah rasa dana rasa. Iya, Sedekah ki ora mung perkara bondo donya, gawe senenge wong liya ku ya sedekah. iya. Iki mujudake perputaran ekonomi kok, Nduk. Iya. Kejaba awake dhewe sakanca rombongan sing antuk rejeki ya merga nampa dawuh bapak-bapak panitia. Iki tak dongake muga-muga kadang-kadang bakul sing ana pinggir dalan kono muga-muga dagangane payu laris kabeh. Allahumma Amin. Kuwi sing disuwun jenenge perputaran perekonomian ki ngono kuwi. iya. Mula Nduk sing luwih baku sing ora lali, sing luwih penting awake dhewe. Ayo. Nyuwun ngarsaning Gusti kang murbing dumadi muga-muga sabubare para warga masyarakat ing Dukut Alit kene padha ngadani ya kuwi tasakuran sedekah bumi utawa bersih desa muga kalis ing rubeda adohna godha pangrencana cinaketna marang kanugrahaning Kang Agung. Allahumma Amin. sing asta minangka dadi pedagang pengusaha ya muga-muga sing do usaha apa wae diparingi lancar pinaringan sukses. Allahumma amin. Sing dadi petani, sing dadi ternak nggon perikanan ya apa wae kabeh diparingi lancar, diparingi gampang anggone golek rejeki. Iya, Kabeh pinaringan katentreman bagas waras dirga yuswa. iya. Sing asta dadi pegawai negeri ya muga-muga munggah pangkate, mundhak belanjane. Iya. Lan uga sing ora lali adi-adiku ingkang isih padha sinau ning wiwit sekolah dasar nganti perguruan tinggi muga-muga enggal bisa rampung anggone sekolah diparingi lancar ing satemah bisa antuk ya kuwi pakaryan sing jumbuh kalawan
ya kuwi kapasitas kang sarta profesine dhewe-dhewe. Iya. Kuwi sing disuwun ya, Mak. Lan uga para sesepuh pinisepuh kabeh pinaringan sehat berkah barokah dirgaya semua bapak-bapak panitia kabeh pinaringan keselamatan pinaringan sehat walafiat Allahumma amin. Iya matur nuwun Lan uga nduk sing ora lali bengi iki anake dhewe uga dirawuhi kelawan ingkang asta minangka songsong agung ana ing kelurahan Dukut Alit kene ya kuwi panjenenganipun Bapak Lurah Bagus Hadianto nduk. iya Pak Lurah. oh iya Pak Lurah Nggih matur sembah nuwun. iya Lan uga ora lali ngaturake gunging panuwun kalawan panjenenganipun nggih menika Bapak Ketua Panitia Bapak Suparso sekalian Bapak Panggung ya bendahara Bapak Sanur kang sarta Bapak Teddy lan uga Bapak Ibon Milda lan seksi kesenian Bapak Landung Bapak Gunawan Bapak Suyitno Bapak Rinaldi Bapak Haji Harnoto kalawan Bapak Haji Sumarno ingkang nalika semana uga kepareng rampung ana nggubuke awake dhewe kuwi seksi kesenian lan uga seksi usaha. Lan uga ketua pengurus Punden Ki Dukut ya kuwi ingkang asta minangka dadi juru kunci ing kene ingkang mau wis nuntun kalawan awake dhewe ndunungake papan-papan panggonan sing kudu disowani ana ing kene panjenenganipun ya kuwi Pak Mugedhe Pak D sapa ya wis men akrab ya Pak D Agung ngono iya lan panjenenganipun Bapak Dr. Andes Edi Cahyono Bapak Zainal CS Bapak Subowo Bapak Susanto Bapak Supriyanto Bapak Suparyo Bapak Legiman lan uga Bapak Asep iya sing lali nduk lan uga iki awake dhewe minangka wakile kanca-kanca kru Madya Laras bakale sawise bali saka kene besok sesuk panci sesuk bakal diparingi oleh-oleh. wo saka sapa Weh saka panjenenganipun Ibu Rizka Rahmawati sing daleme mau nggo pondokan sing daleme mewah mau nduk. Weh iya iya nggih to kau dalemipun ingkang kagem transit dalemipun Bu Rizka nggih. nggih Matur nuwun. Lan panjenenganipun Ibu Jumini lan nggih lan sanes-sanesipun Bapak Ibu Astuni Ibu Asia Bapak Priya ya Bu Asti niki juru masak kalawan Bu Asia ya kalawan panjenenganipun Ibu Hajah Supa Ati ya jan matur sembah nuwun wah jan kanca-kanca Madya Laras nyicil ayem ya wah ayo sesuk mulih saka kene digawani lawuh wah lendah bungai nduk iya matur sembah nuwun nduk akeh para tokoh masyarakat para pemunden iya awake dhewe iki ning kene iki ora golek probaya ora golek dhuwit nduk golek sedulur iya nalika semana iku pancen Bloko Suta ingkang kepareng telepon awake dhewe iki Pak Landung aku ya rumangsa kaget ing atase awake dhewe iki dalang saka Brang sisih kidul parandene ya saka dawuh sing tak tampa supaya suwan ana ing Dukut Alit kene iya iya Pak Landung nalika semana telepon kalawan awake dhewe wanci jam 09.00 kurang luwihe HP ku muni kring terus tak angkat ayo mula aku ki tak nggo titenan angger nomor HP sing ora ana jenenge iki mesti arep meneng rejeki ning beda angger nomor HP ki ana nggon nomor kontak iki ana jenenge Rabidu ngono mesti mung arep diseni wong lagi arep pelunan ayo Pak Landung telepon karo awake dhewe oi ayo ngono ayo kula Mas Dalang kula Pak Landung. Nggih saking pundi saking Pati Juwana. Oh nggih. Nyadong dawuh Pak Benjang tanggal sementen panjenengan kapurih.
Babar asta wonten mriki. Oh, nggih sendika dawuh pun. Lah kedah kula panjeri sakniki napa mboten? Ayo Pak Landung ngono. Aku ora ngrembug perkara kuwi bakune iso dicake kanggo kanca-kanca tak sagui, Nduk. Iya, wis awake dhewe iki suwan mrene sing luwih wigati, sing luwih penting iki golek sedulur jembarake srawung. Iya. Akeh sedulur iki ya bakal nekake rejeki kok, Nduk. Iya, Mula semboyane dalang saka Klaten Karangkembang ki aku ki tak imbang-imbangke sedulur karo duwe ki tak botke anu kok Nduk tetep tak botke sedulur. Oh. Dibotke sedulur. Oh, tenan ning ya kuwi sedulur sing duwe dhuwit. Iya. Matur sembah nuwun, matur nuwun. Sumamrene kanca-kanca krawitan Madiolaras. Iya saka Klaten. Komplit gamelan wayang tak boyong rene Nduk isi elek-elek ya duweke dhewe. Ya gamelan saka ngomah saksone. Waduh. Kene iki kamangka sound system iki kene iki. Wah, rata-rata mesti alate bergas-bergas kok iki lemu wani-wanine nggo alat saka Klaten. Wis ora apa-apa. Aku ya wis bloko suta karo bapak-bapak panitia. Ha ya wis bakune nggo nyambut gawe iki bisa lumadi nganti becik. Iya, Iya matur nuwun. Nganti ibu-ibu Suwarwati cacah ana 5. Jik Ruklu Patmo. Pesinden begiki lain daripada yang lain. Pancen iki dawuh sing tak tampa. Merga sak mburining kelir kuwi ana ya kuwi pundenmu yang dukut. Kuwi mula ora kena ngungkurke, mula sindene ya digawe ditata cara wayangan jaman era taun 90-an Nduk madhep ning dalang. Wedheh. Aku wis kangen mayang didep karo pesinden. Wedheh. Bareng pesindene madhep ning dalang iki wedheh bojoku iki sing lungguhe nggone milih dhisik dhewe. Pokoke aku cerah nggon simpingan wayang aku. Ha iya. Iya perlune nek nglirik awake dhewe iki men iso ketok. Kowe iki ora nglirik pancen mliriki ya. Ha iya matur sembah nuwun, matur nuwun, matur nuwun ya. Aktor panglipur Nduk, aktor panglipur. Mbok menawa bengi iki uga di-streaming. Iya matur nuwun, matur nuwun. Dan bangsal iki anyar Nduk iki urung suwe le mbangun. Iya, iki dana swadaya saka masyarakat uga antuk support saka pemerintah setempat. Iya. Bangsal iki rumah saku karo gawanganku karo gamelane dhewe iki warnane iki iso serasi. Ha iya. Warnane ndelala ya plituran iki ya. Iya, iso padha ya. Ayo, tur ya ketok wangun dasare ya ora kejembaran ya ora kecendheken. Iya, iso wangun ya. Iki pamane taun ngarep iki ya digelar ning kene neh ngono ya. Tak kira ya aku ya mathuk. Iya. Ayo, matur sembah nuwun. Ngaturke panglipur, ngaturke panglipur. Ana nawala sing tumiba mangkon. Iya. Nggih. Matur sembah nuwun. Diwaca, diwaca. Sadurunge iki maca kelawan layang sing tak tampa. Ayo nenjakake kelawan ibu-ibu Suwarwati. Iya. Sapa wae dikenalke saka Klaten. Ana tetembungan tak kenal maka tak sayang. Iya, heeh. Ya dianu no diaturi mik, ya diurutke. Diurutke sing saka mepet simpingan wayang. Wah iya. Kuwi lujeng dalu, Bu. Asmanipun sinten pidalem saking pundi? Iya. Ha iya. Iya. Nggih. Kula Ibu Anik Dianawati. Ibu Anik Dianawati. Asli saking pundi, Bu? Saking Blitar, Jawa Timur. Blitar, Jawa Timur. Oh nggih, sakmenika sampun domisili wonten Klaten nggih? Nggih. Oh nggih. Putra sampun pinten? Setunggal. Oh nggih. Wah. Ibu Anik Dianawati kuwi sapa? Kuwi titian dalem, Nduk. Wo. Titian dalem, heeh. Ha iya. Iya, matur sembah nuwun ya. Nglerek, Nduk, nglerek. Nah, jejere. Lah iki sing wedheh, adikku sing menik-menik iki. Bocah kok lendem menakake. Ha iya, dan iya. Iki lho jeng dalu, Nduk, Cak Ayu. Nggih. Nggih, nyuwun sewu Mas mikipun panjenengan.
Wilujeng Dalu. Wilujeng Dalu nggih. Asma sinten pidalem pundi, Nduk? Nggih, kula Dusanta Anggun Pramesti. Mbak sinten? Dusanta Anggun Oh Pramesti. nggih. Pidalem saking pundi? Saking Klaten. Saking Klaten. Nggih. Nggih. Status nona napa nyonya? Nona. Wah, tasih nona. Wedhe. Isih prawan ting-ting iki ya. Satase sekolah menapa sampun lulus? Sampun lulus, Mas. Wah, pikantuk gelar sarjana nggih. S1 nggih. Nggih. Alhamdulillah nderek temen ya. Iki nama tenare Genduk Tata. Genduk Tata ya. Iki cek prawan nduk ya urung diobok-obok bebek. Nah iya, iki ya. Lah iki ya presiden potensi Klaten. Ha iya, Genduk Tata. Ya wis jan. Nglerek jejere meneh. Nah iya, wis iki pas ndok tengah. Nuwun sewu pidalem pundi asmanipun sinten? Nggih, nderek tepang lagi manuk. Nggih asma sinten? Nami kula Winanti. Mbak Winanti. Nggih. Mijil saking pundi, Mbak? Klaten. Klaten. Klatenipun pundi? Kemalang. Wow, Kemalang. Kemalang menika ereng-erengipun Gunung Merapi nggih. Leres. Oh nggih, nggih. Kejawi dados presiden menika sambenipun menapa, Mbak? Bakul sauto, Pak. Oh, dodol sauto. Lah iya, kula ya duduhe kok le ketok le. Mongah. Ayo duduhe sapa? Duduhe Mbak Winanti, maksude duduk soto kuwi lho. Iya nggih, matur sembah nuwun Mbak Winanti. Nglerek jejere meneh. Widih. Iya, nggih. Halo, Blas. Ya iki kena nggo catetan sejarah aku disindeni karo adikku wadon sing banget tak tresnani. Ayo. Bocah kuwi sanadyan to ya arang petuk karo awake tak gemateni kok. Iya. Nek sing wedok tetep kok gemateni mergo wis kok anggap kaya adikmu. Nek sing lanang ki ora pati ya. Ayo. Mendina tak seneni. Ayo pidalem saking pundi asmanipun sinten, Nduk? Saking Ngemplak Boyolali. Saking Ngemplak Boyolali. Asmanipun Ratin Widyastuti. Oh iya, Batari Ratin nggih panjenengan ya. Nggih. Nggih. Status nona menapa nyonya? Nyonya. Oh nyonya. Putra sampun pinten? Alhamdulillah nembe kalih. Oh nembe kalih. Nggih. Wah jan. Nggih. Menawi kalian ingkang demung ingkang udut menika ingkang rokok menika menapanipun? Kados jenengan wau. Oh nggih, napanipun? Titian dalem. Oh titian dalem. Ayo titian dalem Kyai Gagak Rimeng. Alah jaran ayo. Dan adikku lanang untung iki bareng. Ya iya, ayo nyambut gawe iki ya nek bareng-bareng karo garwane iki ya pindho mimilan mie goreng. Ya iya. Ya aku ya seneng Genduk Ratih aku titip karo untung ya pokoke aja kok seneni wong kuwi cah gampang cilikan aten, bocahe meneng lugu. Pancen untung ki utun kan biyen ki wis ora neka-neka. Mergo ya sing ditiru ki kakangne sapa aku. Wis ora noleh ngiwonengen pancen tenan kok. Ora enek critane untung ki nakal ora enek mergo kuwi didikanku wiwit cilik biyen. Waduh. Wah, anggere nggon apik kok mesti diaku aku. Nah iya. Ya, matur nuwun. Nah ya. Nglerek meneh iki seniore para presiden. Asmanipun Ibu Sri Suyatmi saking Karangkembang Klaten, Kota Bersinar. Iya, heeh. Sing asmara Ndana lali cakepane mau. Iya. Aku arep nyeneni ora wani wong mbokmu. Ha iya. Ha ya ora apa-apa sing jenenge wong nyambut gawe saka mangsa ya nganggo lali. Matur sembah nuwun yo. Nanjake kelawan Ibu-ibu Sorwati. Ya. Dijupuk sing nom dhewe sapa? Adikku wadon Tata. Ya. Tata ya, heeh. Apa? Jan. Adikku wadon Tata ya. Iya. Ya, disepoti supaya jumeneng ya. Ya. Yo, daun kulus kaya ngapa Mas Untung yo. Ya. Nggo nyepoti kelawan jumenenge adimu Tata. Nuwun sewu aku tak nyuwun palilahe para warga. Menawi presidenipun jumeneng dipun
keparengaken menapa boten? Oh nggih, mboten napa-napa nggih. Ya, iya. Mergo awake dhewe iki sepan mrene lagi perdana ya perlu adaptasi nduk mbok menawa. Ya engko timbang kleru. Yo, kaya apa? Daun pulus. Yo, kaya apa? Yo Mas Untung. Yo. Wilujeng dalu nduk Tata. Wilujeng dalu Mas. Nggih, menika nderek srawung kalian para warga masyarakat ing Dukut Alit mriki nggih, Nduk. Wis ping pira sowan ana kene? Wis pindah. Baru perdana malam ini ya. Ya. Nduk Tata ngaturno lelagon sing alus-alus dhisik Nduk Cahayu. Ya. Ya. Ngaturke lagu apa monggo. Monggo. Sing langgam ya. Mergo piyayi kene iki ya saperangan ana sing seneng nggon klasik, ana sing seneng nggon sigrak dangdut irama dangdut ya. Sing langgam luwih dhisik kaya ngapa. Ngaturke apa, Nduk? Podang kuning dilanggamke Mas. Napa? Podang kuning. Oh, podang kuning ora apa-apa ya. Oh ya. Ya, podang kuning diaturke iki nggo pemanasan, Nduk ya. Ya. Sabubare ngaturke podang kuning persiapan karo Mas Jalimpong dijumbuhke kelawan swasana. Ya, bersih desa kudu diaturke pelok bareng ya. Ya, neng iki Tata lu dhisik ya. Yo, rambatan, Nduk. Yo, kaya ngapa langsung buka celuk ya, Nduk. Yo, podang kuning monggo, yuk.
ngaturake lelagon Gagrak Sragen dijaepongke ya kuwi Podang Kuning ya. Nduk dijumbuhke kelawan swasana bengi iki dening para warga masyarakat padha ngadani ya kuwi acara sedekah bumi utawa bersih desa ya. Yo ngaturake lelagon bersih desa lancaran karya sang maestro Kinarto Sabda. Yo pelok barang ning dibukani saka bawa kok ditampani lancaran iya terus nganggo kibar ketoke. Iya. Monggo Mas Jalimpong nyuwun bawenipun. Iya, kaya apa? Monggo. Iya. Kapan iku apresiasi sing mirsani bengi iki luar biasa, Nduk. Ya, wah. Sing mirsani bludak hebat ya, Mak. Wah, beda karo nggone dhewe kono ya, Nduk. Ya. Nek wayangan cara nggone dhewe kono iki sing nonton wong 10 sing edan 5. Iya. Iya, wah ning beda karo daerah kene, Nduk. Wah, marake semangat. Wiwit awan mau sing antusias para warga masyarakat sangat luar biasa. Awan mau sing mirsani yo akeh, bengi yo akeh. Matur sembah nuwun. Iya, monggo dipun lajengaken. dadi kewajiban baku Simak Sawanana Laladan Kabupaten Pati kene wis ping pira? Taun 2023 ana Tlaga Wungu bali desa pinggir dalan kae mbuh ngendi aku rada reli. Iya, terus bengi iki Nduk, mbok menawa awake dhewe ditresnani karo piyai kene Nduk. Iya, wis bakune ora sah larang-larang. Ha iya. Iso dicaki karo kanca-kanca iki, pokoke anggere kanca-kanca iki selama gelem tak apusi pokoke jalan wae ya. Nek apa-apa pedomane diapusi ya. Ora. Wis bakune golek sedulur mergo ngene Nduk. Racak pepunden dalang kadang dalang sing ditimbali Sawanana kene iki racak dalang hebat, dalang misuwur, dalang kondang. Contone sejarah sing dongeng sing tak tampa pepundenmu Ki Haji Anom Surata Suwargi, Ki Haji Mantep Sudarsana Suwargi, almarhum Ki Haji Insinyur Marsena Sleng uga nate ana kene lan uga kadangmu sepuh ya kuwi Raka Mas Bayu Aji ya kulina bubarana kiwa tengen kene Nduk. Iya. Lan sing kerep ana kene iki Pak Mucilik saka Kurung Ceper Klaten kono Ki Tantut Sutanto. Wo, ya. Jane mono bengi iki pancen sing di suwuni supaya nglimbuk cangkik iki Om Tantut gandeng Om Tantut saiki ngastana nganjuk. Ya apa-apa ki nek wis dadi dalaning rejeki awake dhewe sing kudu suwan mrene. Iya awake dhewe sing ketiban sampun. Aku mau ya wis telepon karo WA karo Pak Kucilik ya wis njaluk pangestu mergo beliaunya kuwi sing asring kulino ngambah daerah Pati kene Nduk. Iya. Mula awake dhewe ya pancen kudu ngono ya, Mak. Iya. Aku ki dadi dalang junior ya kudu bekti karo sing luwih senior. Ora pen lagi di tresnani le kemaki. Ha iya ora kena ngono kudu bekti ya. Kudu andak asor ki kuncine golek rejeki kudu ngono Nduk. Iya. Iya. Monggo dipun ngajengaken Mas Jalimpong. ayo bersih desa murih adon suker sakit Kia tu mandang karyo
tadi kewajiban aku ayo bersih desa mune aku sugar sakit Desa karya Maestro Kinarto Sabdo wis diaturake Nduk. Iya. Tak jungguhke kalaman swasana. Ngene lho Nduk, sing dadi aku gumun atiku ki ngene. Jebule kene iki ngenekke wayangan ki ora mung nek bersih desa utawa sedekah bumi. Wo. Lah terus Panci Sasi Sura uga ngenekake gelar budaya klenengan utawa wayangan. Wah, dadi cetane warga masyarakat ing Dukut Alit kene iki setahun wayangan pindho. Hebat, tepuk tangan kagem warga masyarakat ing Dukut Alit. Luar biasa. Weh, tenan lho, Nduk. Monggo nuwun sewu. Kaya sing tak aturke mau ngarep sing jenenge wong wayangan ki proboyane ora sithik. Kuwi nek ora mergo kesadaran sing gedhe, mergo ngugemi kalaman tradisi, mugemi minangka dadi jejering Kyai Jawa tangeh lamun bisa kasembadan. Ya, weh hebat luar biasa. Ya, matur nuwun, matur nuwun. Iya, iya. Pokoke dhewe sampean mrene ya nderek tepung gladi manuh. Ya, mbok menawa, Nduk. Ya. Ha iya, mergo ngene lho, Nduk. Kene iki lahan mutiara. Ya. Dalang-dalang Kuncara ki ambane ya daerah kene. Mesti bisa kondang kaloka saya meneh dalang-dalang sing nate wis ngasta ning Dukuh Alit kene kaya ta pepundhene awake dhewe nalika Sasi Sura ya kuwi saka Bantingan Boyolali panjenenganipun Ki Haji Joko Sunarno. Oh iya. Panjenenganipun pepundhenmu saka Juwiring Ki Bagong Darmono uga nate. Pepundhenmu saka Gagak Sipak Ki Haji Warjito Kliwir ya kerep. Wah, dadi kene iki dalang hebat-hebat. Nek parang dene bengi iki trimo awake dhewe timun mungkuk jaga imbuh. Wah iya, sak kadaring laku. Sajake iki ya wis ana sing piyayi sing wis rasan-rasan, Mbok. Iya. Wis takon rego. Iya. Ayo pun pokoke tetep ngangge diskon. Iya. Sik kaya apa nganggo diskon. Ya mbok menawa, Nduk. Ya. Iya. Matur nuwun, matur nuwun. Ya, Nduk. Minangkani pamundhut lumantar layang sing tak waca. Saking tim pengurus Punden Ki Dukut nyuwun gending. Gembira loka, imbang ana katresnanmu. Oh, imbang ana katresnanku. Matur sembah nuwun. Oh nggih. Maringi tindih sawer. Iya diklumpukke kene ya. Nah iki sing wah. Sugeng dalu Ki Gatot Purwomandaya warga RT kalih RW setunggal. Badhe nyuwun tembang selendang kuning kalian nggih menika Lestari. Nggih matur suwun Ki Gatot saking warga RT kalih RW setunggal. Maringi tindih apa rokok jarum super sak slop, Nduk. Delekke kene. Ayo. Mburi terus
iya. Nggih, matur nuwun menika wonten awala saking Mbak napa Mas nggih, Mas. Rizka Leo, nggih, Tombo Kangen kalian Cinta Tak Terpisahkan. Waduh. Iki lagu kawak iki. Iya. Dodenok kandulane ati. Kangenku tak goleki. Cintaku sehidup mati. Apal. Woi. Kene iki mantan nih, ya mantan bos campur sari iki. Mergo bangkrut bubar ya ora tak bacotke. Iya. Iya, mergo karo tengah tak nyanyi kok lho. Iya, wis bangkrut. Pek lemo nekat menawa ya. Nggih, Bapak Priya. Nggih, Bu Jumiati. Bandeng Presto, nggih. Luwiting asmara matur nuwun. Nggih, ya. Saking grup Tumpeng nyuwun gending. Roro Jonggrang kalian walang kekek. Waduh. Walang kekek. Ngono kae, heeh. Dan lain-lain. Ayo. Matur sembah nuwun. Ya hebat matur nuwun. Iki layange isih ranang. Tak golekane ku enggak ketlisuk. Ayo. Wah, iki. Solewatan lamunan Bu Supaati. Oh nggih. Bandeng Presto. Ya, iki mau ya ana sing lumantar nawala sih tak wacake lumantar HP. Ayo. Jan. Oh nggih. Oh ya iki mau sing ngersake Cinta Tak Terpisahkan kalian Tombo Kangen. Oh iya. Yo. Ya, nanjake sik sapa? Adikku wedok sing saka Nduk Ratih kaya ngapa? Ya, Ayo, Nduk Ratih, ayo. Ya, Slendro, ayo. Ayo. Nah, waktu kita tamasya keliling-liling kota. Yuk. Ajar sapa anakmu lanang Banu. Iki mergo sing ngapalke cah cilik-cilik lagu becak-becak. Ya. Ya. Kuwi lho jendalu Nduk Ratih. Ya. Ngaturna lagon Nduk. Niki ana pumbutan milya ya Nduk sing kok anu iki ana Tombo Kangen. Terus imbang ana katresnanku ana Slendang Kuning Lestari terus apa meneh iki sik. Lamunan oh nggih, kalian solawatan ya. Pilih salah siji Nduk sing kira-kira awakmu sing kok senengi. Ayo. Roro Jonggrang utawa Malang Kekek ndi? Imbang ana katresnanku. Oh, imbang ana katresnanku ya. Ya. Langsung bae ya Nduk, gungeme wektu ya Nduk. Ya. Imbang ana katresnanku kuwi karya pepundhen dalang saka Kaliyasa Boyolali Ki Sri Susila Tengkleng Nduk. Ya. Matur sembah nuwun. Monggo langsung Nduk Ratih kaya ngapa. Yo. Yo. Saben dina mung ngalamun jroning sepi.
sigrak ya repek ya. Matur nuwun kanca-kanca wis nyupot karo awake dhewe ya nduk. Ayo. Monggo dipun lajengaken. Yuk. Mongko Kang terus mbangun genduk ratih lan sampun ngaturaken ya kuwi lelagon utawa langgam imbang ana katresnanku ya wah jan nyenengake ya mak nglimbuk cangik ana ing ndukut alit kene wah iki pancen mligi wong mayang tenan ki ning kene nduk ya pancen saka keparenge bapak-bapak panitia awake dhewe ora dikeparengke nggawa campur sari utawa alat musik. Wow, diatonis ya. Ayo terus ya ora dikeparengke nggawa bintang tamu. Ayo. Ayo, wah jan kiai kene iki wis mindhet ning wayang kok. Wiwit awan mau digelar wayangan sing kepareng Babar Asta Dimulanang sing bengi iki ngasta gender ya kuwi tole Ki Aksel Agung Wicaksana. Ayo, wah wayangane ya saiki wayangane geni. Ayo, ya wis pancen dalang nom ki pancen kudu ngono semboyane. Ayo. Aja wedi diseneni, aja cilik ati nek didukani karo para senior. Wis pokoke golek jati diri. Ya, biyen awake dhewe jaman babak-babak biyen ya pancen wah sapa sing ora nyeneni. Ayo, wayang kok iramane kaya ngono. Ayo. Ayo ning delalah saiki iki kabeh wis ngrembiyah. Ayo malah ngungkuli awake dhewe. Ya. Ya pancen nut jaman lakone kudu ngono. Ya. Ayo pancen aku ki ngrumangsani nek kon mayang alus ki ora iso. Ngono wae. Nek kon mayang sing cara miyayi ngono ki ora patek iso. Ayo. Ya sisae ya mung ngene iki. Ayo matur sembah nuwun. Yo. Minangkani pembutan meneh, Nduk. Ya, ya. Oh, yo disepoti sapa? Mbak Winanti. Mbak Winanti, ayo. Yo, tumpang pang pang disepoti Mas Jalut, Mas Jiono yo. Monggo. Gimana kabarnya, sehat walafiat? Ya, alhamdulillah. Sedhela meneh panjenengan nggih sowan wonten mriki nderekaken Pak Bagong Darmono pinjang tanggal kalih. Nggih to? Nggih wonten caket mriki wonten growong napa grogol napa pundi ngaten? Kirangan dereng diserlok. Nggih, ayo wah jan tenan kok kene iki wayang wis tetep lestari kok, Nduk. Ya. Ayo berarti sing kenong barang besok ya bali rene. Apa-apake Mbak Win karo ling ngeneng iki tinggal ngene. Ayo. Ayo. Dan berkembang biak. Dik kaya apa wae. Golek nyuling meri ya. Sing nyuling iki pancen bocah tuwa nakal kan yo. Iya, Bang Ipan Nut. Ayo. Nggih. Mbak Win. Halo. Ngaturke lagu napa? Niki wonten ora-ora jonggrang. Nggih. Terus wonten napa niki Wah, jan kula niku rada buta lagu. Ayo. Tombo kangen. Oh nggih kalian Lestari. Lestari iki digarap gamelan iso. Iso. Madya laras kok. Padake. Ayo. Nggih napa? Mawi Roro Jonggrang duetipun kalian sinten? Oh nggih.
Kali sinten? Apa? Karo Mas Jawa Pandut. Kula nderek ingkang pundi? Nggih, Pak Pandut kersa jumeneng. Nah, jumeneng mriku mawon Pak Pandut. Yo, ya. Yo. Slidru ta lara jograng niku? Oh nggih. Nyangon apa menyuruh? Oh nyangon. Nyangon. Ah sore-sore padang bulan. Apa Pak Pandut? Ayo dalu Dik Limbo. Sehat nggih? Alhamdulillah sehat. Nggih, matur nuwun terima kasih. Nggih. Panjenengan kula duwetaken kalian Mbak Winanti. Wah. Nggih rada repot nih. Repote pripun, Mas? Ya, duet iki kudune sesandingan. Nggih. Repot nih. Wes jan. Ayo, nek gagas perkara lungguh lha ling rebab kuwi. Jan nang ngisor sinden. Sajak leling. Ning nggon tengah ya kali tela telu. Iya. Kula melang-melangan gedupak lho. Iya. Ah mboten napa-napa nggih. Lara jonggrang nggih. Nggih. Nggih, monggo langsung ki mawon. Yo, mumpung isih anget kaya napa. Monggo, yuk. Negaramu kalah perang mula kowe bagiwane toboyongan kowe wanita keparang ora ngerti yen aku putra ratu bengging Prabu Damarmaya aku duwe aju sekti Pandawasa Rara gunggang manut ojo pundut garwa
nandang kasmaran wapapsakno negaramu kalah perang kula kowe adiwati Pondowoso rawa jumlah manusa sun karo iya jumlah kabudut tak surut 1 2 3 4 matur nuwun lara jonggrek wis diaturake ya wis ya katon gumyak gumarenggeng ya nduk ya iki pokoke jae pong iki ora kober ngempak udut tak hajar terus pokoke sragenan terus sakte kali nduk ayo mumpung suwen ana pati yo nduk ayo jan ya yo iki sing durung ngadeg iki cintaku sayangku ayo sapa Ibu Ani Dianawati ayo ayo mumpung suwen ana juwana kene nduk jan ya ditresnani karo piyayi kene iki pancen abot sanggane ayo ayo mangga Bu Ani kula aturi sumantan mriki atur panipur mono sutresnani budaya cawi matur nuwun Wilujeng dalu sayangku cintaku Jan. Ya. Wilujeng dalu Bani. Wilujeng dalu. Gimana suasana malam hari ini? Suwanono ing Bukut Alit. Ye, pendapatmu piye? Nek piyayi kene sangat luar biasa. Apresiasi terhadap seni dan budaya mligine wayang kulit malam hari ini pon nonton sangat antusias. Wah. Ye. Beda karo nggone dhewe ngono ya, Nduk. Nggih beda. Beda ya. Ngaturke lagu apa, Nduk Ani? Apa nggih? Mbok sing trencel nek guneman kaya ning omah kok nanti ora kena diselani. Ning panggung kok malah ora lagi watuk suaraku. Oh, lagi watuk. Iya. Lagi watuk. Apa? Mergo koken es. Kokean gawean. Iya, ora apa-apa. Sanajan suarane rada bindeng. Ora apa-apa, ayo. Walaupun suaramu bindeng, saya tetap cinta padamu, ayo. Lah pitikno nek ora cinta ngopo? Iya. Apa arep mbok ijolke? Iya. Piye? Kok kowe meneng ae? Lah iya karepmu piye nek ora cinta? Ora. Iya. Arep kok ijo kele sembiran ngono kae. Enggak. Lah iya sesuk aku tak semiran. Ya lagune apa lagune? Lagune apa Nduk Ani? Sing nadane gede-gede apa ya? Oh, sing gede-gede. Nggon aku apa kurang gede apa piye? Nggon aku ngantek tak obati barang ben gede kok. Apane ya ampun.
Maksudnya suaraku ini tak obati ben gede. Oh, mbok pemikiran ini yang positif. Anu mawon. Apa? Sering bersama gubuk asmara. Oh, gubuk asmara ya. Mengke nek ora tekan ya jadi sengeni. Ora. Aku ki ora tau nyeneni. Oh ya temene kahanan. Ya. Besok bareng mantuk wayangan gubuk bareng ya. Ya insya Allah. Gane sesuk ndak mulih ning Gunung Kidul kono. Gane. Iya. Aku arep bubuk. Yo, gubuk asmara bersama Nyai Blorong. Gah mau. Lah sapa? Kanjeng Ratu. Kanjeng Ratu Nyai Sembodro. Silet. Iya, ora kena leka. Ayo matur sing apik. Heeh, monggo. Kanjeng Hyang Batari Durga. Monggo. Ayo cintaku sayangku. Pokoknya aku ki tiada wanita yang lain tanpa dirimu. Ayo. Pokoknya wong wedok sak donya ki sing paling ayu dhewe mung bojoku. Iya, lha pom njaluk diracun. Nah. Ora. Monggo ayo Pak Haji tak tunggu. Ya. Yo.
ora apa-apa. Nah, yo, monggo, yuk, dilanjut. Ya, wis diaturke gubuk asmara. Ya. Iki mau ya ana pamundutan meneh, Nduk. Ya, iki pokoke setiap pundutan layang kudu perwakilan satu lagu men rata. Perkara engko urung ana sing bisa diaturke wanci limbukan kudu diteruske nggon goro-goro ya. Apa? Lestari, Nduk. Ya. Ya. Lestari iki sapa? Ya Mbak Pinanti. Ya. Ya. Monggo kanca-kanca nganggo gamelan ya. Pelok bareng iki tok ya. Oh pelok 6. Oh ya, heeh. Pelok 6. Monggo Dik Untung Mas Nyedit penggarapipun kanca-kanca monggo. Dik ya ya. Pokoke aku manut. Ya. Yo. Pokoke diaturke ya. Yo Mbak Win. Lestari ya. Monggo dipun aturaken monggo yuk.
sembah nuwun diwalik slendro ya nduk ya isih akeh pundutan lelagon sing durung bisa diaturake mengko diaturake wanci gara-gara iki wis tabuh jam 12 ya mengko perkara suka parisuka ditutuke ning wanci gara-gara ayo nutuke lakon ladono ngarsane Kang Sinuwun mengko mundhak nampa duka ayo tak derekake ya Yung kandhaning Kang Sekar Gadung